pancingan disaini. Yes. Pak. Turu. Iki piye maksud iki? Nek dompet ning Dodo. Wong dompete. Sama isine gelas. Sak nemen. Aku arep jalan. Tapi kok delok dompete iki kosong. Iya ya. Tak nih. Kisah nilai. Ini dompet itu. Jalan memang. Mata nih gua. Mata nih gua, Pak. Dompet ndur awak ki nyopo. Lho. Duite. Rasane mang rene duite. Duite 300 lagi. Tak pancingan disaini. Yes. Enek. Terus bisa dompetnya tak cukup. Tak tinggi. 500. Just. Macet kena ini. Jalan iki ngopi malam minggu ngopi. Cocok iki. Wes. Kayak gini. Gantian sih. Wes mantap iki. Lah. Loh. Neng ngono sampean. Aku masih dodolan, Pak. Ku apa nang jero? Apa lah ini? Oh. Biasa. Ayo, kene. Terus delik-delik nih dompet. Mang gene duite tak iseni malah rencanane arep ngopi. Tak susah ngopi. Lah, malah dicupuk. Wes, Malah kono sing jalan. Aduh. Angel iki. Aduh, arep mulai 300 malah sing 200 katut. Arep untung malah buntung. Angel kasus iki ngene iki.